Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para sesepuh bin sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin, monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'allum ila hadrati Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami' ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasysyarati bil jannah wa jami' ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa itratihi wa jami'i sahabati kullihim minal muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum wa tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya'i min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi wa jami' ahli tariqatil mu'tabarati wa ahli silsilatiha wa jami'i al-awliya al-aqtab, qutbun nuqabah, qutbun najib, qutbul abdal, qutbul rijalillah, qutbul ghaus, qutbul umran wa jami'i awliya illahi kullihim syai'un lillahi. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya fi Indonesia wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamizihim wa ahlihim, khususan Mbah Panjalu wa usulihi wa furu'ih wa jami'i al-awliya ittis'ah wali songo wal awliya wal ulama wa sulaha wal mujahidin fi Madiun Raya wa hawalaiha wa fi Jawa wa Nusantara kulliha. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyayikhina wa asatidina mu'allimina murabbina khususan murabbi ruhina mursyidina hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihi wa furu'ihi wa jami'i muasisi wa masyayikhi wa ulama'i Pondok Peta khususan Mbah Mustaqim bin Husain, Mbah Abdul Jalil Mustaqim, Mbah Abdul Ghafur Mustaqim, Mbah Harir Mustaqim, Mbah Ali Mustaqim, Mbah Muslim, Mbah Hasbullah, Mbah Kiai Zaid, Mbah Kiai Shadiq wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila jami' ahli pondok pesantren kaya maca wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami' muasisi masyayikh wa ulama pondok Tambak Beras, Mbah Saikhah, Mbah Said, Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab, Mbah Abdul Hamid, Mbah Abdul Rahim, Mbah Syim Idris, Mbah Abdul Fatah Hashim, Kiai Najib Abdul Wahab, Kiai Wahib Abdul Wahab, Abdul Jalil bin Abdul Rahman, Kiai Khudari Irfan, Kiai Sultan, Kiai Jamaluddin Ahmad, Kiai Sultan Abdul Hadi wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila jami'i muassisi wa masyayikhi wa ulama'i nahdlatul ulama'i khususan Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Abdullah, Mbah Hasbullah, Mbah Bishisan Suri wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim wa talamidhihim wa ikhwanihim minal ulama'il amilin wal awliya'is shalihin wa jami'a a'dha'i nahdlatul ulama' wa man yashtarikuna fiha ila yaumiddin wa jami'i man yabtadi'una as-salihati wa yujahiduna ta'limal Islam fi hadhil qaryah Bangun Sari wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-muallifin wal musannifin wal muallimin al muta'allimin wa jami' ahli majalisi ta'alimi kulliha wa khususan muallifi hadzal kitab Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhi wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbawna shighara wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhawatina wa jami'i muassisi hadzal masjid wa man yu'amiruna wa man yata'abbaduna fa yataqarrabuna fihi wa jirani hadzal masjid min sukani hadhil qaryah Bangun Sari wa hawalaiha
وأصولهم وفروعهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أبينا آدم وأمنا حواء وجميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والملائكة المقربين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولحصول أعمالنا وقضاء حوائجنا وتنوير قلوبنا وثبوت إيماننا وسلامتنا في الدنيا والآخرة وتفولنا في حفظ الله وحفظ الله وعصمة الله وكفاية الله على من يطلبوننا بالحق وغير الحق في الدنيا والآخرة فإن لله الحجة البالغة وإنه على كل شيء قدير ولنفع علومنا وبركاتها ولتفريج كرباتنا وكشف همومنا وهمومنا ولإلجام خصومنا وتهزيم أعدائنا ولإمارة بلدتنا إندونيسيا وبلاد المسلمين بالإيمان والإسلام والنعمة والرخاء والأمان والطمأنينة ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Salajengipun monggo sareng-sareng maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antal alimul hakim innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
idza fataha laka wijhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha an qalla amaluka fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'mala anta muhdiha ilaihi wa aina ma tahdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Idza fataha tatkalane wis mbuka sapa Gusti Allah laka kedue sira wijhatan ing cara minat ta'arrufi saking oleh ngenalaken Allah. Tegese Allah memperkenalkan sifatnya, memperkenalkan keagungannya kepada kamu dengan cara tertentu yang dipilih oleh Allah. Artinya bukan kamu yang mencari cara itu, tapi Allah yang mendatangkan cara itu sehingga kamu benar-benar menyadari keagungan Allah di dalam situasi itu tadi. Nek ngalami ngono kuwi falatu bali mongko aja ngreken sapa sira, aja ngitung-ngitung sapa sira maha sertane cara mau, aja ngreken aja ngitung angkala ing yen to dadi sithik apa amaluka amal sira. Ngeten contone, ngeten contone. Asale wong niku wis sregep tahajud utawa sregep maca Quran, sregep jamaah pamane ngoten. Terus kali Allah Ta'ala diparingi gerah krana lara malih ora iso tahajud, ora iso jamaah, ora iso maca Quran. Niku ampun salah paham ngoten. Dadi situasi kondisi anyar, perubahan sangka waras dadi lara. Niku sejatine carane Gusti Allah ngenalno sampean bahwa Allah itu maha kuasa. Jadi cara digawe omongan iki lho le aku Gusti Allah sing iso nekakne lara ning awakmu. Lah ning jerone lara niku tetep Allah nyalurne rahmate siji model anyar carane ngibadah. Mergo ngibadahe wong waras ora padha karo ngibadahe wong lara. Tegese enten cara anyar. Ngibadahe wong waras ya kaya sing nalika waras wau. Tapi lek ngibadahe wong lara niku cukup belajar kenal teng Gusti Allah. Nggih Gusti niki takdirin jenengan. Nggih Gusti niki kodok kodarin jenengan. Lah kesadaran sing muncul teng jerone situasi anyar niku teng mriki diistilahne wijhatan minat ta'arruf. Model anyar mengenal kuasane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine Gusti Allah mendatangi sampean dengan kekuasaannya. Mergo sampean kan gak karep. Nggih, sampean kan gak karep. Berarti sing ngersakne sapa? Lah nek sing ngersakne Allah berarti sing mara sinten? Jadi sakjane niku nggih cara paling mudah untuk dekat kepada Allah dengan cara dilemahkan seperti itu, maknanya
Sampean supaya kenal bahwa sampean itu lemah dan Allah itu maha kuasa. Itu sebenarnya lebih ibarat wong akrab, lebih akrab daripada sampean ngamal. Sampean ngamal kan sampean sing kepengin mendekat kepada Allah. Tapi lek sampean loro kuwi sing mendekat Gusti Allah. Di situ ada nilai penghapusan dosa, ada nilai napa istilah peningkatan, nilai peningkatan kedekatan kepada Allah. Dan caranya hanya satu langkah saja, nampa wis nggih ngono tok wis, ora usah kangelan maca Quran, ora usah kangelan tahajud, ora usah kangelan jamaah. Sekarang muni matang-matang ning keranjam karo muni nggih niki jenengan sing damel sakit kula tampi. Lah ngono iku wis luwih gedhe kuwi nilainya katimbang olehmu budal jamaah niku. Mungkin dijelasne malih. Sing penting kowe aja menapa istilahnya menganggap suatu keberhasilan makrifat atau pendekatan kepada Allah itu kamu anggap hasil amalmu. Itu salah. Amal itu justru peluang yang disediakan Allah, bukannya sesuatu yang kamu suguhkan kepada Allah terus Allah seweneng terus kowe didekati Allah. Ora ngono kuwi. Iku apa pemikiran sing kurang tepat terhadap hubungan kawula karo pangeran. Jadi ngamalmu kuwi sakjane ya peparinge Allah sing kowe bisa sowan ning ngersane Gusti Allah dengan amal itu. Itu hanya satu model aja sebenarnya. Lalu ada model lain sing ora usah ngamal tapi kowe iso madhep ning Allah. Cara Jawane dijemput. Jadi ora usah ragat, ora usah biaya, tapi dijemput. Nah, dijemput niku kan penak ngono sakjane. Jadi wong digawe lemah karo Gusti Allah, kasarane omong digawe lara karo Gusti Allah niku sejatine digendong karo Gusti Allah. Digendong berarti luweh enteng sanggane katimbang mlaku dhewe. Mulane terus karo wali-wali tanah Jawa enek lagune niku ngono. Dondong apa salak mlaku dhimik-dhimik, gendong apa becak ngono nggih. Ngene niku dondong apa salak, duku cilik-cilik digendong apa becak. Lah niku sampean senengane kan milih mlaku, sama kok lek mlaku dhewe kuwi malah dhimik-dhimik. Dadi lek becak kuwi ora usah mlaku kan wis tok nggon. Lah sakjane niku namung model transportasi mawon. Jadi model-model pendekatan kepada Allah itu ada yang model melalui amal, ada yang model tanpa amal malahan. Tanpa amal. Nah, nek Gusti Allah buka sing tanpa amal model kuwi mau jenenge wijahatan minat ta'aruf. Niku nilainya lebih mahal, maka jangan kau bandingkan dengan amalmu. Adoh banget antarane wong mlaku dhewe sing timik-timik karo digendong. Nggih ta? Lek digendong niku mesti sing gendong luwih rasa lan jaminan iso tok nggon. Tapi lek mlaku dhewe ya di samping timik-timik kadang-kadang salah dalan. Ngamal nggih ngoten. Ngamal niku kadang-kadang kaya cedhek ning Allah ning bangsa metu sombonge, metu riyake niku malah menggok tujuan. Dadi mboten sida mendekat teng kersane Allah Subhanahu wa taala. Mergo teng riku enten napa istilahé cawe-cawene kemarmane menungso terhadap ngamale. Tapi lek ngapunten nek lara ngono kan wong kan ora karep.
Ora enek wong pengen napa aku tak lara ngono ora enek, tapi nalikane diparingi lara karo Gusti Allah niku berarti Allah mendatangkan cara baru untuk mendekat sing lebih ringan, tapi Allah yang mendatangkan. Mergo kowe kan gak karep, lah kok teko berarti sing nekakne Gusti Allah. Niku carane ngolah ngoten niku. Mulane ora usah mbok perhitungkan mundure ngamalmu. Aja muka terus mbok hitung, waduh rugi aku. Biasane iso maca Quran malah ra iso maca Quran. Aja ngono ngitungmu, aja ngono. Kowe ngitung ngono berarti kan kaya suatu proses pendekatan kepada Allah itu bergantung dengan amalmu. Seakan-akan begitu. Kaya ngamalmu ku luwih rasa katimbang anugrahe Gusti Allah. Niku ngitung model ngono kuwi ora pas. Mulane lek wis ana situasi baru sing kowe iso mendekat kepada Allah, ora usah mbok perhitungkan ngamal apik sing berkurang. Mergo sejatine kuwi ora banding. Ora banding antarane maca Qur'anmu, salat tahajudmu dibanding karo kowe lara setengah jam sing kowe iso sadar iki kudrate Allah iku luwih larang kuwi katimbang olehmu ngamal. Sakjane ngoten. Bon. Perbandingane terus pundi ngoten. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku mafataha. Ora buka sapa Allah ing cara anyar mau laka kedue sira. Illa wa huwa kejaba wa huwa halu ta Gusti yuridu ngersakane sapa Allah an ya ta'arufa yen to memperkenalkan diri sapa Allah ilaika maring sira. Jadi sebenarnya situasi baru yang diberikan Allah kepada kamu itu memang diprogram oleh Allah, dan Allah menghendaki untuk mendatangi kamu dengan kudrah iradahnya itu tadi. Tegese sing ngersakne Gusti Allah. Itu namanya wijahatan minat ta'aruf. Cara pendekatannya Allah kepada manusia beda dengan cara pendekatan manusia kepada Allah. Beda ya. Allah yang mendekat dengan manusia yang sowan. Betul enggak? Oh, jauh sekali. Kalau Allah yang mendekat itu artinya Allah mendatangimu atau kamu dijemput. Tapi kalau kamu yang pengen sowan, maka ribetnya ra karuan. Kasarane ngomong, enek wong kepengin iso sowan Pak Presiden. Wah niku syaratnya wakeh. Surat iki ribet nggih. Tapi lek sing ngundang bupati, sing ngundang presiden, mergo dikongkon melok upacara napa penghargaan teng istana, lah niku wis ora usah ragat, wis malah dijemput nggih, dijemput ngriko. Mulane sing ngersakne ta'aruf niku Gusti Allah ora padha karo sing pengen ngerti sampean. Nggih, Allah sing ngersakne ta'aruf itu Allah mendatangi kamu. Tapi kalau kamu beramal ingin dekat pada Allah itu kamu yang memprogram. Alam ta'lam. Ana ta ora ngerti sapa sira anna ta'arufa sak temene pengenalane Allah iku huwa utai ta'aruf iku huwa utai Gusti Allah iku muridu kang nekakno ing ta'aruf alaika ing atase sira. Kalau ta'aruf itu Allah yang mendekat kepada kamu. Sebaliknya wal amala lan sak temene ngamal sing mbok hitung mau, waduh rugi aku. Biasanya iso maca Quran malah ra iso maca Quran iku kan hitunganmu. Coba angen-angen wal amala utai amal iku anta utawi sira iku muhdiha. Iku muhdiha ngaturaken ing amal ilahi maring Allah. Tegese kowe sing budal. Kowe sing budal ning ngersane Allah. Coba bandingno wa aina lan iku ana ing di perbandingan mautawi barang tuh dikang ngaturi sapa sira ing ma ilahi maring Allah
mimma dibanding peparing wa kang utahi Allah iku muridu nekakne ing malaika ing atase sira. Cara Jawane ngeten, saakeh-akeh kowe buwuh ning gone Pak Jokowi, mergo upamane kowe biyen tau sekolah bareng Pak Jokowi terus Pak Jokowi mantu kowe diundang terus buwuh. Mergo sing mbok buwuh iki presiden, kasaran ngomong kowe ya dadi pengusaha ning desa sing sukses. Kowe dadi pengusaha peternakan apa leh buah dodol sapi sak kandang umpamane. Wis ora enek wong buah ngungkuli kowe umpamane. Sapi sak kandang didol dienggo buah ning gone Pak Presiden. Lah kok karo presiden mung ora dikei berkat apa-apa, mung dikei kartu nama. Terus ditulisi Presiden Republik Indonesia tapi tanda tangan asli, ora citakan. Lah niku ora banding antarane sapimu sak kandang dibanding karo kartu nama sing diparingno Pak Jokowi iki ora enek amput-ampute. Dadi sapimu sak kandang ya dibanding karo kekayaane Pak Jokowi ora enek apa-apane. Apa meneh kowe dikei kartu nama terus enek NB ya, yang membawa kartu ini supaya dibantu. Walah niku dithukne gubernur, dithukne bupati, dithukne sapa ae wis tunduk kabeh. Nggih to nggih. Mulane Allah niku lek maringi kadang-kadang mboten kaya sing sampean bayangne. Niku sing kula jenengan kudu ndang kelingan. Mulane pesene teng mriki kalau Allah sudah membuka jalan menuju ta'aruf dengan caranya Allah itu tadi, maka kamu jangan memperhitungkan lagi dengan mundurnya amalmu. Aja kok terus malah ngersula gara-gara lara malah ora iso tahajud. Aja ngono. Dadi laramu kuwi sing nekakne Gusti Allah. Lah ning jerone lara kuwi ana hadiah besar yang sebenarnya banyak sekali, tapi seringkali kamu nggak nerima mergo nafsumu sing gak gelem nampa kuwi mau. Kan kowe ora karep tekan lara, kowe ora mungkin ana wong njaluk ya Allah kula nyuwun sakit, ora enek. Lah niku. Tapi lek kowe sing ngamal kuwi ana semacam ambisi manusiawi untuk membesarkan dirinya ketika dia sowan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku sing selama niki kula jenengan serada ketriwal ora ngitung ngono lho. Sok terus wah lara ditiliki kancane malah dongakno ya aku ndang waras ben iso jamaah meneh ngono. Padahal kok kaya lara kuwi luwih elek katimbang jamaah ngono ta. Lah niku salah pinemu muni ngoten niku. Dadi sing malah mulane ulama-ulama sing paham niki niku lek niliki wong lara mboten purun dongakne. Malah aku dongakno. Dadi aku dongakno mergo pumpung kowe lara iki dongamu mandi ngoten. Dadi ora kok malah sing lara njaluk didongakno sing waras niku sakjane kualik. Mergo wong lara niku nembe digendong Gusti Allah. Jenenge digendong kuwi ya ora iso mlaku ngono kuwi ngono lho. Dadi bocah niku lek isih iso mlaku dhewe, dolanan dhewe niku ketoke kaya sembarang iso, tapi beda lek karo moro-moro dijunjung karo ibune, digendong kroncal-kroncal panggah digendong ae. Mergo apa? Ternyata ning kono arep enek mobil liwat, arep enek apa terus digendong. Ini kan penyelamatan ngoten lho. Jadi seringkali awake dhewe salah hitung ngoten niku. Pun penjelasan sing langkung jembar malih pun dawuhaken kala dawuh sapa Ibnu Abbad, ma'rifatullahi utawi mengenal Allah, ya utawi ma'rifatullah iku ghayatul matalib, dhuwur-dhuwure cita-cita, wa nihayatul amalilan puncake kepinginan, wal ma'ribilan tegese tujuan. Ora enek tujuan sing paling luhur, paling dhuwur kejaba tujuan pengen
mengenal Allah. Lek kenal karo liyane iku wis makhluk kabeh, tapi lek kenal Allah niku sing gawe makhluk. Mulane fa idza wajjaha, tatkalane wis ngadepaken sapa Allah, nyuguhna sapa Allah taala abdahu ing kawulane Allah, ngadepaken bibak di asbabiha kelawan sebagian pira-pira sababe makrifat. Contoh sing gampang ya lara iku mau. Paringi sababe makrifat wa fatahalan buka sapa Allah lahu kedue abet kedue kawula buka babat ta'arufi ing lawange perkenalan lahu kedue Gusti Allah minha saking sabab wa aujadalan mujudaken sapa Allah lahu maring ta'aruf mang mujudaken sakinatan ing antenge ati watu makninaltan tegese anteng fiha ing dalem asbab fadzalika mongko ta mengkono-mengkono ta'aruf iku minan ni'ami saking termasuk kenikmatan al jazilati kang agung alaihi ngatasé abet. Dadi lek Allah membuka proses baru, cara baru sing napa istilahnya menungso ora karep moro-moro teng mriku enten model anyar sing mundak napa lek ngarani ora biayaan. Loro kan malah ora biayaan. Nek waras kan iso tok endi-endi. Enten ketenangan teng mriku itu sebenarnya kenikmatan. Mulane fayam bagi mongko sayukja seharusnya nek ngalami ngono kuwi Allah yak tarisa arep yen to orang getuni. Yak tarisan iku ngrasa kelangan. Getuni bima kelawan barang ngamal ya futu kang pot iku ora kelakon. Ya futu kang pot apa mahu ing abet. Bisa babi dzalika kelawan sababe mengkono-mengkono kemakrifatan. Apa sing pot sing ilang min a'malil biri saking amal bagus niku wau gara-gara lara malah kelangan ora tahajud, malah kelangan ora maca Quran, seakan-akan kelangan tapi ku salah pinemu lek rumangsa kelangan. Ngoten. Wa malan ganjaran yutaro tabukan den kasilaken apa malaya ngatasé amal rupane min jazilil ajri saking agunge ganjaran. Rumangsa kelangan ganjaran niku salah pinemu wong duwe pinemu ngoten niku. Wong diparingi suasana anyar sing luwih parek ning Gusti Allah kok malah mandeng ganjaran niku kan napa lek ngarani dijak mlebu kamar karo sing duwe omah terus didudune apa-apa ning jero kan iki napa klambi tinggalane bapak niki riyen napa blangkon tinggalane mbah karo Mbah Lurah dilebokne ngono, dilebokne kamare Mbah Lurah. Kan malah ora oleh wedang ta nggih. Asale ning ngarep disuguhi wedang, suguhi apa-apa terus karo Mbah Lurah digeret jak mlebu ning jero kamar ora ana apa-apa mek dipameri. Niki blangkone mbah, niki jase bapak. Lah kok malah dipameri ngene tok ora oleh wedang. Iku wong gitu. Jadi kudune paham didudukno rahasiane niku luwih larang katimbang suguhane ngoten lho. Jadi ganjaran sak panunggalane niku sakjane suguhane Allah ngoten lho. Tapi lek pendekatan kepada Allah itu lebih mahal ngoten. Wal ya'lam lan ngertiya sapa ngabet dengan cara seperti itu dipahami ana satemene Gusti Allah iku salaka ngambahno iku nglebokno sapa Allah bihi kelawan abet diambahno maslakal khossati ing dalan ngambahe wong khusus al muqarrabina kang parek kabeh sampai didudui rahasiane iki tinggalane mbah macem-macem iku berarti wong khusus ora angger wong
didudui niku ngoten. Al muaddi kang bisa nekakaken ila haqaiqit tauhidi maring sejatine tauhid wal yakini lan keyakinan. Mergo sing jenenge kemarifatan kekhususan tengersane Allah niku mesti mboten ngatutno liyane Allah. Lah ora ngatutno Allah niku sing jenenge tauhid. Lah cara sing model ngoten niku min ghairi iktisabin saking tanpa usaha minal abdi saking kawulane. Lek wong pengen cedhek ning Allah liwat maca Quran, liwat tahajud, liwat ngamal-ngamal ngoten niku kan istilahnya sing duwe program menungsane. Tapi lek sing Allah sing nekakne itu sebenarnya justru malah tanpa kamu memprogram Allah sudah mendatangi. Nah, mergo termasuk wal amalu utawi ngamal alati kang min saknihi kang iku saking kelakuane menungso adyatalabasa utawi yen to nganggu sapa menungso biha kelawan amal ya yo amal biktisabi kang kelawan usahane wa ta'amulilan tegese kelakuane iku falataslamu mongko ora bisa bebas slamet min dukhulil afati saking mlebune penyakit alaya ing ngatasé amal. Wong iki lek budal ngamal niku ora iso lepas saking penyakite ngamal. Napa? Riya, terus kepentingan-kepentingan sing sakliyane Allah. Lah mbok angen-angen kowe ngamal golek ganjaran niku sakjane nyembah Allah apa golek ganjaran? Lah niku lha nek golek ganjaran berarti kan sing pengen kowe. Tapi lek nyembah Allah kan memang Allah kuwi kudune disembah, mbuh ngekeki ganjaran mbuh ora ngono. Kudune kowe nyembah Allah niku jenenge ikhlas. Lah ikhlas ngoten niku angel lek sampeyan sing karep. Gitu nggih. Tapi lek Allah sing nekakne kaya lara ngono kan kowe gak karep. Niku cek kowe gelem cek ora gelem ya tetep dadi ngono kuwi. Lah mulane karek satu langkah tok olehmu nampa kowe mau. Nggih Gusti kula tampi. Wis ngono tok ae Mas ya kowe ora tandang apa-apa. Oh karek muni nggih kula tampi niki takdirin jenengan. Wah niku wis oleh sembarang kalir ngoten. Lah kadang-kadang senajan wis ngamal mergo ora ikhlas sak macem-maceme mau harapan oleh ganjaran malah ora sida. Gitu nggih. Jadi rentan muncul halangan-halangan. Rentan muncul halangane wong arep mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku napa carane ngitung ngoten niku. Pancen nek wong kabeh wong begini ya ngamal sing akeh tapi awake sehat ngono ta nggih. Karepe lak ngono. Lah niku ya iku ambisi menungso napa bahwa ada satu hal yang itu pilihannya Allah dengan pilihan sampean. Nah iku gak banding. Lek pilihane Allah itu sesuai dengan keagungan ilmune Allah. Wong sing milih Gusti Allah. Tapi lek pilihane menungso pira-pira wong jenenge menungso sing milih ya adae pilihane ya mesti cilik banget. Gitu nggih. Ngapunten kadang-kadang jenenge antara bolak-balik kula nggih contoh niki. Antarane mbah karo putu ya mikire beda. Mikire putu ya sangu nae paling-paling pira ngono. Tapi lek mikire mbah kuwi mikir masa depane putu nggih. Dikongkon mondok, dikongkon sekolah ngoten. Tapi lek mikire putune kan wis pokoke oleh sangu budal jajan mulih bar wis ngono tok. Dadi ya sak dhuwur-dhuwure pikiran putu ya ora banding karo perencanaan sing direncanano mbahe. Padahal niku namung kacek antarane putu karo mbah. Lah mongko iki kacek antarane pangeran karo makhluk. Lha adoh banget. Gitu nggih.
Adoh banget. Ngaten mawon jenengan nek upamane krungu kata-kata urip. Wong iki krungu lafal urip ngono tok ya wis mesti saurunge mati ngono ta. Nggih. Sing jenenge urip kuwi saurunge mati. Niku kamuse menungso. Padahal Gusti Allah niku huwallazi yuhyikum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Allah kuwi nguripi, mateni, terus nguripi. Ya jal. Nek Gusti Allah ngoten niku ngitunge, nguripi, mateni, nguripi. Berarti urip iku entek apa ora? Nek cara Allah ora entek. Tapi lek menungso sing jenenge urip kuwi ya saurunge mati. Lek wis ketekan mati, wis ora urip neh, ngono ta? Nggih. Nggih ngoten apa mboten? Lho nggih, terus nganggo dalil lho ya. Buktine mbah iku mati ra balik neh. Ora ruwet urip iku ora ning kene tok lah niku. Lali kan lah niku. Mulane nek Gusti Allah maringi napa-napa, ngapunten. Aja dimaknane nganggo kesimpulan manusiawi sing cekak. Kudu ndang balik keyakinane bahwa apa yang direncanakan Allah mesti lebih luas daripada apa yang kita inginkan. Sak gede-gede ini kepinginanmu kuwi blas ora nyuda kesediaan peparingnya Allah sing arep diparingno awakmu. Ngoten. Malah nika kapan pun nate kula terangne enten hadis qudsi ndawuhaken lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum niku sak teruse nika kok upama mulai awal sampai akhir menungso jin kabeh ngelumpuk ning satu tempat terus masing-masing makhluk niku wau mulai awal sampai akhir ngelumpuk dadi siji. Nek sakniki kan mboten iso awal akhir to nggih. Sakniki upamane Indonesia niki 270 juta ini kan sing sakniki nggih. Lah sing dhisik-dhisik nek ditambahno pira? Terus somben putu-putune. Lah niku Indonesia tok. Dereng lek sak donya. Mulai kawit enek wong sampai sok entek-entekan niku nglumpuk kabeh ora mung menungso tok sak jine pisan jin menungso nglumpuk mulai awal sampai akhir terus masing-masing ngajokne permohonan teng ngersane Allah masing-masing nyuwun teng ngersane Gusti Allah nyuwune sak pol-pole sak akeh-akeh penyuwunan menurut penyuwunane niku mulane ya enek sing njaluk 2 miliar 3 miliar enek sing 10 miliar pokoke sak akeh-akeh mulai awal sampai akhir masing-masing nyuwun ning Gusti Allah terus kali Gusti Allah dihitung mulai awal sampai akhir sing enek sing njaluk 1 miliar 2 miliar 10 miliar di total kabeh ketemune sak 1000 triliun umpamane ketemune penyuwunan kabeh 1000 triliun terus karo Gusti Allah diparingno masing-masing 1000 triliun berarti mbengkak pira kuwi jadi masih sing njaluk 1 miliar ya 1000 triliun sing njaluk 2 miliar 1000 pokoke 1000 triliun iku diwehno sitok-sitok iku 1000 triliun sampai keduman kabeh berarti bengkak lipat ping pira niku nah niku dawuh Gusti Allah terus pundi mana qasam min mulki syai'an ngono kuwi blas ora nyuda kekayaanku kejaba mung sak gedene banyu sing nemplek ning dom nalika dicelup ning segara. Jadi enek segara dicelupi dom celup terus diangkat
banyune sing netes teng dom niku sing didom 1000 triliun kabeh kok mau. Sisane sak segara niku berarti sing urung dijaluk walah isih sing wis dijaluk diwehne mek sak dom tok. Lah sing urung dijaluk isih sak segara. Mulane sampean nek njaluk aja ecek-ecek. Njaluk ning Gusti Allah kok ecek-ecek ya Allah nyuwun napa selamat dunia akhirat. Alah kecilian penjaluk kuwi sik. Ngene mek njaluk ya Allah nyuwun saged nyaur utang. Alah utang pira wis. Nggih. Mulane enten wali niku lek njaluk napa? Kuwi njaluk apa? Nyuwun jenengan wis ngono ae. Njaluk sing makhluk iku sik kecilian ngono wis. Njaluk sing duwe ae ngono. Ene sing wali niku mikire ngoten niku. Dadi sak larang-larange sing apa keduwean ya isih larang sing duwe. Nggih. Dadi wong nek napa warung niku wis enek jajan, enek kopi, enek sembarang ning kono kuwi cara dibayar total 2 juta. Alah kecil isih larang sing dodol. Isih larang sing dodol. Iku lane kula jenengan masyaallah nek ngitung peparinge Allah niku aja ecek-ecek. Mergo peparinge Allah niku gede banget. Lan gede niku ngapunten gede sing diduweni Allah niku mboten terbatas nganggo ukuran sing sampean bayangne. Iya ya, gede tapi cilik niku Gusti Allah ya iso. Tegese barangnya cilik tapi gede banget niku ya iso. Niku Gusti Allah ngatur ngoten niku saged. Jadi piye ya, cilik tapi isine akeh. Niku ya iso. Nek barang ketoke gawedhi tapi ora enek apa-apane ngoten niku Gusti Allah nggih saged. Dadi mulane aja dibatesi napa ta'aruf. Ta'aruf niku kajembaran pengenalane Allah niku mboten terbatas oleh keadaan. Nggih, nuwun sewu kaya sing niku sing paling gampang. Selama niki menungso niku mbandingno antarane waras karo lara iku kacek ngono ta. Mergo sing disawang kahanan waras karo lara, tapi lek mbalik ning gone sing gawe kuwi Allah. Niku jane karo-karone padha ae ngono. Ning gone kuwarasan ki enek repot. Gitu, wong waras kan dadi repot. Mergo dijaluki tulung karo sing lara-lara ya. Nggih. Sing waras gelem gak gelem nulungi sing lara-lara ya dadi repot. Lah sing lara kuwi ya gak penak, wong lara ki ora penak. Tapi enteng sanggane mergo ora usah tandang wis diladeni. Nggih. Dadi piye Gusti Allah lek ndeleh apa-apa kok ya tepak banget. Dadi enek barang cilik iso nggawa barang gedhe, nggih, enek barang gedhe iso diadai barang cilik. Ngoten. Enek barang cilik jenenge virus ngono kuwi wujude ora genah iso medeni wong sak negara, nggih. Nggih ta nggih? Nggih, jenenge virus iki piye ngono kuwi ya ora roh lho. Gedhene sak pira ya ora genah, ngono kuwi sak negara wis mingselep kabeh. Nggih ta nggih? Nah, enek barang gedhe. Jan gedhe niki padange sak donya padang kabeh. Tapi cukup diadai srengenge sing ambane mung sak monten niku. Sama nek ngarani srengenge paling ngombo kan ya, sak baskom ngono ta. Tapi kok iso madangi sak mene ambane. Lah niku masyaallah, kate ora suda. Padang niku dienggo wong 50 karo dienggo wong 1 padha. Ora kok terus lek sing mlebu wong 50 terus padange suda ora enek ya. Nggih ta? Ning ruangan kok 100 watt niku dileboni wong 50 ya panggah 100 watt, dileboni ijen ya ora enek wong mlebu ya panggah. Lah niku Gusti Allah ngatur ngoten nggih saged. Mulane pun mboten usah membatasi napa istilahnya peparing kesediaan peparinge Allah Subhanahu wa taala. Semakin sampan mantep kajembaran rahmati Allah nikulah sing diarani wong makrifat sakjane ngoten.
Lane wong niku lek kenal Allah tenan, cirine gampang napa? La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wis ora wedi, ora susah. Mergo ora terbatas apa sing diparingne Allah Subhanahu wa taala. Ternyata sing batesi menungsane dhewe. Mergo apa-apa diukur nganggo kepinginane menungso niku. Lah moko kepinginan menungso iku cilik banget. Upama ora cilik ketriwal mergo lali. Njaluk sawah ombo tapi lali ora njaluk biayane, ngono ta? Ngene kelingan njaluk biayane, lali ora njaluk tenagane. Ora lali tenagane terus lali ora njaluk waras. Keturutan duwe sawah ombo tapi lara kan yo ora kena gunane. Lah mulane nggih monggo belajar semeleh niku tegese meyakini lek apa sing disediani Allah niku luwih jembar katimbang sing diangen-angen menungsane. Lah cuma ya niku wau nek enek kata-kata muni semeleh iku mane kaya oleh sithik ngono. Nggih. Wis oleh sakmono ya wis nrimo ae. Lah niku kata-kata nrimo ae iku dimaknani oleh sithik ngono. Padahal sing dimaksud nrimo ae iku justru nrimo kesediaan sing luwih jembar sing ora digawa. Tapi digawakno. Lho, maksud digawakno kan ya ora ilang to wong digawakno. Umpamane sampean ning numpak bis niku umpamane wong desa wong sepuh numpak bis nggawa gabah sak karung, nggawa apa sak karung. Terus karo kernete digawakno. Kuwi sakjane dipek apa digawakno to? Digawakno iku ben enteng apa ngepek. Lah awake dhewe kaya cah cilik ngono kuwi. Digawakno Gusti Allah tapi jare ora diparingi. Lho ngono kan ya salah pemikiran. Wong Allah ora butuh kok. Allah iki ora butuh. Dadi lek wis maringi ya wis diparingno. Cuma kowe ora perlu nggawa dhewe. Mergo saking gedene peparing, kuwi mbok gawa dhewe malah ora iso ngramut. Mulane Mas ya mbah ki maringi sangu ning putu. Niku sok-sok ya ora diparingno putune, tapi digawakno mboke putu ya. Lah iya mboke putu, bapake putu. Ya cuma lek mboke putu, bapake putu kan terus menggo dienggo tuku bensin ngono. Dadi wong bocah raro ae. Murgo sing gawakno mbok karo pak ngono. Tapi lek Gusti Allah kan ora ngoten lho. Tetep nyampe niku mengke. Tetep nyampe. Nah niku lah sing kula jenengan kudu selalu kelingan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Niku tegese sing Maha Besar sak peparinge, sak kesediaane sedaya niku ngungkuli napa mawon sing diangen-angen oleh awake dhewe menungso niki nggih. Mungkin niku mawon riyen ngaose, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita akhiri ndonga sareng-sareng. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Tarfa'una bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina hadza min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa yahmina li syaikhi walidair. Allahumma ja'alna wa yahmina lil Allahumma ja'alna wa yahmina al-alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minasyakirin wa sabirin wa minal dzakirin wa minal muhsinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammadin